Monggo kita amali kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita melakukan mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wardaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran mulidan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita melakukan mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wazaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran mulidan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita melakukan mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wardaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya karena menuaian asdaqin Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan sesarengan malih kejagungan ngakibah majelis taklim al-hidayah boten waleh-waleh anggenipun belajar, anggenipun sinau memahami awake dhewe dan memahami ana ing kelampane, memahami ning Gusti. Mugi kula panjenengan ana ing lampan punika
digampangke kalih Gusti Allah. Rintangan-rintangannya ditebihne sehingga kula panjenengan ana ing lampahan menika boten wonten alangan malih. Sholawat salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan syafaat di dunya wal akhirah. Kene iki pas waktune napa niku rejek niki. Isra Mi'raj perjalanan. Dene niki perjalanan ning awake dhewe. Sampai di mana perjalanan? Perjalanan temriki memahami ana ing pikirane dhewe, ngerteni ana ing atine dhewe. Temriki wau kula panjenengan pun ngerti kalih pikirane dhewe, pun ngerti kalih atine dhewe, sampun napa diare. Dadi mriku malih kula panjenengan nggih kedah ngertani ana ing nafsune, ya kedah ngertani ana ing egone. Sehingga bedane nafsu kalih ego nggih kadang kula panjenengan bingung. Ego iki sing pundi, nafsu niku sing pundi. Bingung. Lah kula panjenengan sakjane ya mboten saged lepas saka nafsu niku, saking ego nggih mboten saged lepas. Saking atine, saking pikirane nggih mboten saged lepas. Sedaya niku wonten runtute. Wonten runtute. Nek sing jenenge nafsu iki mang muncule ning karepe. Karep napa niku? Karep napa niku mang gak kena dipendung. Niku karep. Nek ego niki mempertahankan karepe niku wau. Contoh kan, nafsune pengen kopi kan. Lah ego niki mempertahankan kopi ini. Lah kopi niku kersane mboten dijipuk wong piye. Lah niki ego. Dadose awake dhewe kudu ngerteni tingkah lakune nafsune, tingkah lakune egone, tingkah lakune pikiran lan atine dhewe. Nah supaya apa iki ngerteni ana ing awake dhewe supados kula panjenengan sedaya setan raga niku saged terkendali. Nah dene napa niku wau kula panjenengan dereng ngerteni ana ing nafsune, dereng ngerteni ana ing egone, pikiran atine. Sehingga napa? Sehingga sedaya mengke sakarepe dhewe. Pikiran duwe upah dhewe, ati dhewe, nafsu dhewe, ego dhewe. Sehingga dadekne gak fokus ya awake dhewe kan nang kono. Lah keadaan sing ngoten niku terus pripun kula panjenengan bingung isine. Sing tak nut sing ndi? Pikiranku utawa atiku? Sing tak nut iki mang nafsuku utawa egoku? Bingung. Wis bingung piye? Sehingga ning ragane lara kabeh. Ragane ngoten. Kesel. Pikirane ya kesel, atine ya kesel. Sing wonten apa? Kejenuhan. Jenuh berarti. Dene apa iki wis ning alam jenuh sing ngoten niku, sing wonten niku emosi utawa amarah. Sing timbul ngene niku mengki. Nek timbul amarah pripun cara ngendhaleni? Ya diantem nene. Wong sing ning ngarepe wae ya. Diseneni. Nyeneni.
Lah iku. Lah menungso kuwi ati kudu ngerteni ning awake dhewe, ngerteni ning pikirane, ning atine, ning nafsune, ning ego. Ngerteni sedaya. Sing goten mriku wau wonten sing darani cipta, rasa lan karsa. Lan niku pun jeri. Nek iki mang nyipta perkara sing negatif ya muncule negatif. Rasane ning sekabehane awak ya negatif. Ning lingkungane ya negatif. Pembicaraane nggih negatif. Sedaya ngoten. Dan pikirane ya nggih negatif. Dan atine nggih negatif. Saka cipta niku lho. Cipta nimbulne rasa. Kados kula jenengan nyiptakne perkara gak seneng kalih tiyang niki nyiptakne ngoten. Ya ora penak. Temniku malih nyiptakne perkara sing gak seneng ning awake dhewe, ya ora penak. Ya wong gak penak kok nyipta sing gak penak. Dadi piye nyipta perkara sing penak? Nyipta perkara sing negatif kanggo awake dhewe. Nyipta perkara temriku wau menunjang ana ing masa depane awake dhewe. Ana ing lelampahan ngoten iki. Dadi nyiptana puniki mang ora mung kalimah tok, ora mung unek-unek tok ning ati utawa ning pikiran. Nah iki mang pikiran gak terkendali, ati gak terkendali, iya ngomong sakarepe dhewe. Dadi ning ngoten. Lah iki sing bahaya. Bahayane ning awake dhewe-dhewe. Sehingga nimbule emosi, gak kekontrol. Lah perjalanan awake dhewe menuju ning kesadaran. Ya kesadaran ning awake dhewe niku wau. Nek adike mang cek dikendalikan pikiran berarti guru sadar. Awake dhewe cek dikendalikan nafsu ya guru sadar. Dikendalikan ego ya guru sadar. Dereng sadar niku. Lah kajae pripun? Ya sedayane nggih dikendalikan. Bukan iki mah dikendalikan pikiran. Lah iku aja diwalik. Sedayane seten awake kula jenengan iki dikendalikan. Kendaline napa? Gini kok ciptane kula jenengan. Awali ki mang sangka cipta. Jenengan nyiptake napa? Megeli bojo, megeli anak, ya ora penak. Lain jenengan nyiptane sing ngoten niku didorong kalih nafsune, semakin kuat malih. Dikuati malih didorong kalih egone. Nek gak ngene wah, lha malih ngoten. Nek awakmu gak ngikuti aku ya ora, malih ngono. Lah iku niku. Lah temriku adi kudu ngerti sedaya iki mang duwe karep dewe-dewe. Ibu karo anak ya duwe karep dewe-dewe. Ibu kali garwane ya duwe karep dewe-dewe. Lah temriku mboten saged dipadhakne. Awakmu kaya aku mboten saged. Kenapa pemikirane pun kiambak-kiambak. Temriku nggih pun gadah karep kiambak. Temriku nggih pun saged menilai kiambak. Bener lan salah. Penakan gak penake. Dadi awake dhewe kudu iso ngendhalekne ning awake dhewe.
Meskipun awake iki mang roh sing kaya ngono kan. Tapi carane gak ngono. Justru noko niki mang adike mang belajari ana ing keluargane supaya apa? Supaya iki mang iso ngendhalekne ning hawa nafsune. Iso ngendhalekne ana ing pikirane. Niku kok malah awake dhewe sing kebandang. Kono muring-muring adike melok muring-muring. Kono bingung adike melok bingung iki kebandang. Lah justru temriki kula panjenengan saben dina sinau bareng, ngopi bareng. Lah kanggo sapa? Kanggo awake dhewe-dhewe. Nek awake iki mang iso ngendhalekne ning awake dhewe, otomatis mengke saged ngendhalekne sing ning njaba. Yen apa adike mang gurung iso ngendhalekne ning jero ning kene, nggih boten saged ngendhalekne ning njaba. Mboten saged niku. Dipeksa nggih mboten saged. Lah tumuju ana ing kesadaran temniku wau sadar nek awake iki mang sebagai ibu. Sadar awake iki mang sebagai bapak. Lah pikiran ambek anak ya ora padha. Karep ambek anak ya ora padha. Iki aja dipadani. Aja nganten iki karepku. Lah karepe anake endi? Nek kabeh karepku. Wong anak ya duwe hak. Aja dirampas ana ing hake. Awake dhewe duwe hak. Dadosi kan padha-padha duwe hak. Nah aja ngata iki ngrampas hake anake sing ngoten niku wae. Jadi ngoten iki nggih proses. Proses tumuju ana ing kesadarane awake dhewe. Sajane sadar iki pripun? Sadar iki wis gene rasa niku sadar. Jadi bukan pengakuan. Nek pengakuan niku gambel. Wong sadar iki wis gene rasa. Ning manahe. Sadar iki mang wis gene penilaian sing elek nang ngene liyane. Niku sadar. Dinapa sampan Pak, alhamdulillah kula pun sadar. Lah iki ngaku-ngaku. Niku dereng sadar. Cuma jenengan iki sadar sementara. Dan itu. Nah supaya adik mang sadar gak sementara. Gini ku wau sadar sing kene rasane. Sadar nek ning wis gak ngatur-ngatur maneh. Sadar nek iki mang wis keakuan iki mang pun lerem sedaya. Buh ning pikirane utawa ning manahe. Dan itu kesadaran. Dan kono gak cuma ning ucapan itu. Bolak-balik ngomong sadar, bolak-balik ngomong sadar. Lah ngerti yo sadar niku wau sanes ucapan. Sadar niku wau nggih sanes rasa. Dinapa adik majeng rasane ayem, rasane tenang, iki manjek ketipi. Waalaikumsalam. Nggo boleh Pak Kasin. Dek wingi mboten Lah dinapa nek kula jenengan pun ke makom sadar. Sehingga engko wis gak
bingung lali. Boten bingung mungkin. Lah kono pikiran wis gak rekayasa malih. Wong rekayasa kan kudu piye to? Kareng ngaten. Aku sakjane piye to? Lah iki wong bingung. Dadosen apa? Nggih monggo sareng-sareng introspeksi diri. Introspeksi ngoreksi ning awake dhewe. Lha iku perjalanan awake dhewe. Sampai di mana perjalanan awake dhewe? Ana ing ngoreksi ning awake dhewe. Dene apa adik mang jalan di tempat. Nggih dadine ngoten nggih. Bingung ngene. Sumpah kene. Iki jalan di tempat. Sehingga jam niku wau kula wangsuli malih ana ing cipta ninggune rasa engko ninggune karep. Dene pengen gak bingung iki gak usah ciptane bingung. Ben gak rumpek gak usah nyiptane rumpek. Gak usah nyiptane. Sedayane manggon ana ing panggonane. Dan kono aja ngantek pikiran dikai beban. Nah pikirane adik iki beban sing ngoten niku nggih sumpah. Bingung, gak karu-karuan. Sing kono apa? Menyalahkan diri sendiri. Ajane aku mang piye ta sajane. Ya kan ngoten. Ajane aku iki kudu piye lakune. Kok bolak-balik ngene. Berarti temen iku pripun? Kula jenengan dereng sadar. Dereng sadar ngoten niku. Lah menapa ning kesadaran nggih wonten proses-proses sing ngoten niku wae. Temen niku gak gampang. Boten gampang ora ing proses-proses sing ngoten niku. Nyadari ning awake dhewe, ngerteni ning awake dhewe. Nah, sehingga apa perjalanan kula jenengan sedaya niku nggih tumuju ning kesadaran, ke titik kesadaran itu. Wong sadar nek iki mang dudu ucapan ati wis gene apa-apa, dudu iku. Oh, kula tak nrimo mawon, dudu niku sadar sing sementara iku bayangan tok, niku sanes sing asli. Sadar iki mah jane ucapan, jane rasa niki bayangan. Namun bayangan mawon. Ya selama iki awake iki jek ngikuti bayangan-bayangan sing ngoten niku. Ya bingung dadine. Nek bayangan diikuti. Lah ruwono sing asli ana ing titik kesadaran niku. Sing asli sing pripun? Nggih punika wis ge enek rasa malih. Pun boten wonten penilaian malih. Sinten kemawon boten wonten. Sehingga tamriku manahe nggih mendel, pikirane nggih mendel. Mendele manah lan pikiran iki bukan atas perintah. Bukan atas perintah nafsu ini atau perintah egonya dewi. Nah mendele kekali krono sadar. Nah ini. Sehingga sadar tamriki dungkape nggih sulit. Sulit sadar sing pripun, sulit nih.
Dados mriki sadar sekabehane. Yo nafsune yo sadar, egone yo sadar, akal yo sadar, atine nggih sadar. Nek sedayane sadar, yo mental wis. Enggak ada gerakan-gerakan di hati, enggak ada. Omongan-omongan ning atine dhewe pun mboten wonten. Sehingga omongan ten ati niki nggih mental. Omongan ten pikiran nggih mental enteng. Laku yo enteng ning ndi nggih enteng. Ya selama iki adike nyiksa ning awake dhewe. Awake iki manyiksa ning pikirane dhewe, awake dhewe nyiksa ning atine dhewe. Gak krasa. Nek adike mang menzalimi diri sendiri. Loro niku. Ya wis kadane ngoten mripun. Masa nggih ngoten terus. Nah, sehingga ana ing belajar sinau teng mriki nggih ngerteni awake dhewe supaya awake dhewe niku wau saged ngendhaleni sekabehane. Rasane sekabehane mengke saged sadar. Lah kalimat sadar sing kula ucapne niki mboten usah ditiru. Kono sadar aja ini mboten ada ucapan. Nek jenengan matur Pak, alhamdulillah kula pun sadar. Lha kan ya pikiran sampeyan to. Matur malih alhamdulillah Pak kula pun sadar lho, iku hatine sampeyan. Rasa wis ge enek. Gambaran dan pikiran nggih pun mboten. Lah niku sadar sing hati tinggi. Niku mboten saged diuber, mboten saged ya. Tapi nek sadar ning pikiran saged diuber. Sadar ning ati saged diuber. Tapi sadar hakikine mboten saged diuber. Malah nek niki mang pripun disalehne sedaya. Karepku niku wau disaleh. Keakuan ning pikirane, keakuan ning atine, keakuan ning nafsune lan egone disalehne sedaya. Lah temen niku kadang bingung. Pak carane nyalehne niki pripun? Ya kan ngoten. Nek nyalehne niki pripun, Pak? Kula bolak-balik tak saleh tapi kok gak harus tak salehne. Nek panjenengan ke arah situ, terus kita kembali ke sifatnya Allah, Allah wujud kita bako. Lah mungkin saged sumale kiamat. Dadi dudu awake dhewe sing nyalehne. Sinten nggih Allah niku wau. Nek ati ki mang sing nyalehne berarti maksa. Kepeksa ati ki mang. Wis tak dem-dem hatiku, tak dem-dem pikiranku, tak dem-dem nafsuku. Malah ngoten mangke. Tapi nek kula panjenengan bali ana sifate Allah, Allah wujud kita bako. Wa khalafatul hawadisi qiyamu binafsi balik ning ngono. Lah ngerti yo ana ing Bapak Gusti Allah iku mang pripun? Lah ngerti atau niku mau khalafatul hadisi beda karo makhluk. Nah secara otomatis tersekabehane rogone kula jenengan niku enggak ada aktivitas. Aktivitas mboten wonten. Grunjelan ten maneh nggih mboten wonten. Grunjelan ten pikirane nggih mboten wonten. Mboten wonten sedaya.
Lah mula sing nek sedayane mangke dibaleni ning Gusti Allah. Nggih kersane Gusti Allah mangke sing ngendhaleni. Kersane Gusti Allah niku sing nglereni ana ing pikiran ati niku jenengan. Dados mboten bingung malih kula jenengan. Pun monggo. Monggo pinara. Iki sangga Kediri. Kediri bagian kulon, bagian lor. itu. Bagian kidul. Dengar ini sarungan. Apa tuku ning pasar kali ini? Oh nyantri, alhamdulillah. Nggih tembe wau. Dadi piye? Dudu awake sing merintah meneng ana ing pikiran utawa ning atine utawa ning nafsune lan egone. Lah sedaya dikembalikan ke Allah iki mang wujud Allah. Ana ing bakoke. Sinten niku wau wis saged berubah. Ana ing bapake Gusti Allah yo ora kena dirasakne, yo ora kena digambarne. Pripun nek gambarne? Mboten saged. Lah diucapne mboten saged. Kok digambarne, diucapne mboten saged. Dirasakne nggih mboten saged. Lah temriku sedaya lerem. Jadi ini lerem iki mang gak kepaksa mau. Lah tamriku lho kemurniane ana ing lereme sekabehane. Dados sanes ucapan. Nggih duduk rasa. Tapi kula panjenengan nggih saben dina tetep aktivitas. Wae kerja ya kerja. Wae ngopi ya ngopi. Nah ta mriki wis gak goleki rasa-rasa maneh. Rasa seneng ya ora digoleki. Rasa susah ya ora digawe. Karena nggih mboten timbul, mboten muncul ini. Lah karena apa? Menengmu ya jek nafsumu. Gak penakmu ya nafsumu. Sing gak penak iki nafsune awake dhewe iki lho. Sing gak trimo niku nafsune. Mboten trimo sedaya niku. Cik ngengkel. Sing nafsu lewat pikirane awake dhewe, ngengkel. Nafsu iki mang lewat atine iki mang grunjelane. Dadose sumele sedaya niku wau sanes kula jenengan sing nyeleni nggih Gusti niki ambak niku wau. Sing napa ana ing sifate Allah wujud kita baka. Lah sing napa ana ing lapas saben dinane wis genek beban malih. Pikiran enggak terbebani, hati ya enggak terbebani. Engko ya enggak bingung malih. Karena pun larem sedaya. Yen niku lampane. Sanes ucapane kula jenengan. Sanes angen-angene kula jenengan.
ya dudu menenge kula jenengan ya rupeke ya wong sedaya niki wau Allah wujud ditambah sedayane temniku wau subhanallahiladzim sedaya temniku mangke sedayane nggih hasbunallah wa ni'mal wakil nggih sedayane temniku kula panjenengan mboten wonten sehingga ucapan-ucapan sing ngoten niku wau wis ge enek karep malih wis ge enek kepinginan maneh kudu ngene ben ngene mboten wonten karena sedayane pun lerem nggih terutama ten sifate iki saben dina awake iki mangucap ya kudu ngerteni apa sing diucap sehingga sifat kalih dosa niki dasare ana ing lamane kula jenengan nek sampun temriku wau sehingga napa diwujudi ana ing sujude awake dhewe maring Gusti Allah raga niki mang didelehne sehingga gak mung jerone tok ora mung pikirane tok ora mung ati nafsu lan iku ragane didelehne sedaya sujud maring Gusti Allah nek sedaya niki wau subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tamniku mangke sini nek kula panjenengan ponten makom subhana rabbil a'la wa bihamdi sehingga napa ana ing lampan-lampan temriko wau wis genek sing ngalang-alangi malih lah sejatine sing ngalah niku sinten ya pikirane awake dhewe ya nafsune awake dhewe ya ikune awake dhewe niku penghalange awake dhewe Kenyataannya selama niki kula panjenengan ngikuti pikiran rupa ketemu-temu kalau dadi penghalang. Lek kula panjenengan ponten makem subhana rabbil a'la wa bihamdi kalau niku sekabehane jaba lan jero zahir lan batin pun disujude maring Gusti Allah. Matur niku pripun? Nah sedayanya mengke diduduli kali Gusti Allah. Apa sejati kebutuhane awake dhewe iki pun dicukupi kali Gusti Allah. Sehingga napa hasbunallah wa ni'mal wakil. Lah niku sedayanya niku nggih pun ditanggung Gusti Allah. Sehingga niku Allah yang ghani. Ya Allah yang ghani suki Gusti Allah. Sing ngrawat awake dhewe, sing nyukupi mangan awake dhewe, sing nyediakne sekabehane nggih Gusti Allah. Nek pontang iku wis genek grunjelan malih ten manahe. Wis genek penilaian malih ten manahe. Mboten wonten. Wis genek ucapan malih. Sehingga wae nyambut gawe gak bingung maneh wae ngopi ya ngopi nek wae semangat ya semangat wae arah-arasan ya arah-arasan dari kanggonan iku lah sedayane niku nggih perjalanan Riyen kula panjenengan dari ngertos saniki ngertos nggih niki perjalanan. Riyen dereng sadar saniki nggih sadar niku nggih perjalanan kula jenengan. Dados napa kula panjenengan pun mlampah. Tanpa disadari kula panjenengan pun mlampah kamriku.
Nek sampun teng mriku aja ngantek teng mriku wau pripun carane mlampah. Lah pun dilampahi. Sedayane nggih pun dilampahi kula njenengan nggih pun nglampahi teng mriku. Dadose teng mriki mboten ngawali malih. Mboten ngawali. Dari awal kula panjenengan pun dilampahi. Semenjak kula jenengan iki melahir ana ing alam donya iki pun dilampahi kali Gusti Allah. Sehingga mboten putus. Sedayane ana ing rahmate Gusti Allah, ana ing nikmate Gusti Allah. Kamliku mboten putus. Nah, sing mutuskan ya awake dhewe to. Sehingga akal iki menghalang-halangi, nafsu iki menghalang-halangi ana ing nikmat sing diparing Gusti Allah. Sehingga rumangsa adoh. Lah padahal ten mriki wau kula panjenengan gak iso pisah sama Gusti Allah. Cuma rumangsa adoh kali Gusti Allah. Rumangsa gak dicukupi Gusti Allah. Iki rumangsa tok padahal saben dina iki mangipun dicukupi kali Gusti Allah. Lah nyatane ten mriki wau mlebu metu nafase kula jenengan. Cara dirupiahne mboten mampu kula jenengan. Saestu mboten mampu niku. Cara dirupiah. Lah mula saka niku balik meneh ana ing mujine awake dening Gusti Allah. Ana ing nafase Allah. Iki minangka mujine syukur maring Gusti Allah diparingi nafas sing ngoten iku wae. Dados pripun? Lelampane kula jenengan nggih niku wujud syukur maring Gusti Allah. Kaya dene kuping syukuri maring Gusti Allah niku pripun nggih mirengke. Nek mripat syukuri pripun nggih ningali. Nek raga syukuri pripun ya obah. Lah niku. Jadi sekabehane pola awake dhewe meneng utawa obah niki wujud syukur maring Gusti Allah. Dadi udu ucapan malih niki. Nek ucapan sanes syukur sing niki enten. Lah ta mriki kan hakikine syukur maring Gusti Allah. Yang sajane kan ya ora kakek kembangan nanti. Kak kudu ngene kudu enggak. Obahmu ya syukur, menemu ya syukur. Omongmu ya syukur. Lah nyatane sing obahne lambe iki dhuwur ambek ngisor iki sinten. Malah ya bingung. Lah iki sapa ya? Obah niku. Yen niku syukuri. Nengko kula panjenengan pengertos ta mriki wae sedayane syukur maring Gusti Allah. Sehingga nek wis gak menghakimi Allah. Awake iki mang wis dijaga kalih Gusti Allah. Awake iki mang wis dijamin kalih Gusti Allah. Kata niku aja ngalih ragu-ragu meneh. Aja ngatek mamang meneh awake dhewe. Aja ngantek nek iki mang ana pitakon maneh maring Gusti Allah. Lalu kadang ada pengen bukti, padahal bukti pun wonten. Nah bukti nanti ya wujud kula jenengan iki lho.
wujude pikirane nggih bukti, wujude ati nggih bukti, wujud nafsune nggih bukti. Ini ku bukti sedaya. Lah kurang pripun nggih? Terus ke depane aja ngantek iki mah enek sing jenenge sambat maneh. Keluh kesah maneh. Sinapa adik mang jeneng kono berarti dereng sadar sing ikuti nafsune maneh. Ya bingung maneh wis. Ruwet maneh wis. Wong ruwet yo digawe dhewe, bingung digawe dhewe. Lah ngerti yo sedaya niki wau cipta rasa lan karsa. Lah temiki lho. Awal mulane nggih niku. Nek panjenengan pengerti ana ing cipta rasa lan karsa. Dadi sak sire jenengan nyiptakne apa? Atau kan nyiptakne apa-apa ya monggo, nyiptakne nggih monggo. Nah, demi kuwi sing hati-hati ana ing lelampahane pribadine awake dhewe. Sehingga gak mung ucapane tok ya prilakune iki lho ya wujud syukur maring Gusti Allah. Awet iki wis digampangne kalih Gusti Allah. Sekabehane pun digampangne. Selama iki kok gak gampang nyapa? Ya krana nafsune awet dhewe gak trimo. Nafsune adik iki kurang ngerti, kurang paham. Ucek-ucek kae, ndang jaluk atau sing ngoten. Padahal ati iki mung gak njaluk wipun diparingi. Gak njaluk lho diparingi karo Gusti Allah. Apa maneh njaluk jan kan ngoten. Lah sehingga temniku wau yen apa kula jenengan iki mangdoa iki minangka syukur kalih Gusti Allah karena sekabehane pun dicukupi. Sekabehane pun diparingi. Nah wis ngerti ngoten iki, wis gak ngomong ya Allah jenengan juga kula mboten. Ya Allah jenengan cedhane nggih mboten. Karena kan ini perintah nek niki. Ya Allah jenengan paringi nggih mboten. Niki merintah. Adik ki mangatur Gusti Allah. Ya tamliki napa? Sedayane nek pun sumeleh tamliki wau ana ing sifate Gusti Allah. Sing mlampah iki mang qadare Allah. Iku qadare Gusti Allah. Pestane Gusti Allah. Gini kuwa kehendake Gusti Allah. Itu kehendake dewi, kehendake Gusti Allah. Tamriku wau mlaku sing piye dewi, obah sing piye adi iku kehendake Allah. Rono iki mang akune pun nerem. Nah sedayane kehendake Allah wis ora kabutan maneh. Lah kono iso gak kangelan maneh awake dhewe. Tapi nek iki mang kehendake aku, bayi kabutan. Kehendake pikiranku, wah tambah nemen. Kehendake atiku gak karo-karuan.
Lah kehendak Gusti Allah niki nggih sanes ucapan lho nggih, sanes ucapan. Karena sedayane kata-katane Gusti Allah niki sanes ucapan. Nek ucapan balik nafsune ngaku-ngaku. Balik yang pikirane yo ngaku-ngaku. Padahal niku wae sanes ucapan. Lah kados kula jenengan sedayane kula pasrah Gusti Allah. Lah ta mriku gak usah diucapke lho. Kula panjenengan kok dipasrah karo Gusti Allah. Lah nek kan ngaku-ngaku lho. Iku pikiran sing ngaku-ngaku ngoten niku. Lah kaya-kaya ta mriku wau, wah iki bener kabeh tak pasrah Gusti Allah. Sedayane kakune Gusti Allah. Lah niki salah ucapan mawon. Karena dereng ngertos nggih bocah. Tapi nek pun ngertos, boten. Nah kono ati gak didune nang ngene wong liya ora. Karena apa? Iki pribadine awake dhewe maring Gusti Allah. Iku jenenge hablum minallah. Orang lain nggak perlu tahu, yang tahu diri kita dengan Allah. Model biaya orang lain nggak perlu tahu. Nah, tamliku lho, mengke siri-sirine Gusti Allah tamliku jenenge siri kan kula jenengan dereng nate ningali utawa kepanggih sing ngoten niku. Lah sedayane mengke dipanggihne kali Gusti Allah. Napa mau dipanggih? Model pripun mau dipanggih kali Gusti Allah? Kok usah dijaluk. Nek dijaluk kok dadi nafsu mau. Nafsu iki mang menghakimi ning Gusti Allah. Kaya iki mang sing dikek Gusti Allah iki mang ora cukup. Awet iki kudu ngerteni sing jaba, sing zahir sing ndi, sing jero sing batin. Nek temriki kelaman batin sehingga sanes ucapan. Nek jenengan cerita-cerita tenene kancane niki salah. Karena gak kena diucapne. Niki kurang pas. Sing lampane sing jero yo bening jero, sing jaba yo bening jaba. Mangke aman, ora campur aduk sing ngoten iki. Sing kala iki mang semua terkendali. Wis kene unek-unek sing ucek-ucek iki ora enak. Ning atine yo ora enak, ning pikiran nggih boten wonten. Lah tamriku lho kelapan orang yang sujud maring Gusti Allah. Nek kula panjenengan sujud sekabehane sujud maring Gusti Allah niku awal saka perjalanan rohani kula jenengan. Sehingga zahir lan batin iku wau sujud maring Gusti Allah didelene maring Gusti Allah disalehne sedaya. Niku awal saka perjalanan rohani. Kenapa iki mangadil kurang sujud? Nggih derek lampah ning rohani cuma akon-akon. Meskipun manahe kula jenengan zikir maring Gusti Allah, Allah iki mang akon-akon. Padahal ning jerone awake dhewe nggih wonten akale. Kan ngoten. Sujud nih. Ya nek atine lha iku disujudi ya.
Ora mung akon-akon tok, aku percaya ana Gusti Allah tapi gak sujud gitu kali. Ati niki mang yo ngakoni sedayane kagem Gusti Allah tapi nafsune gak sujud gitu. Ati ini ngakoni anane Gusti Allah sukmone gak sujud gitu. Nah supaya sedaya niki mang sujud ora akon-akon ning atine tok. Didelehne sing bedane makhluk menungso kalih lintune iki mang akal. Karena enake akal wong iki mang diarani sampurna, diarani mulya ya ana akale. Ngene ku. Lha ngatos akale kula jenengan ten niku saged nyiptakne ngaten-ngaten iki lho sujud maring Gusti Allah didalehne ana ing bumine Gusti Allah. Sehingga napa ucapane subhana rabbil a'la wa bihamdi. Dan niku ucapane. Jadi ini kono ati gak ngakali Gusti Allah malih. Ibadah yo gak ngada-ngada maneh. Ucapane ati yo gak mengada-ngada maneh. Zikiri awet yo gak mengada-ngada maneh. Karena apa? Niku wujud syukur maring Gusti Allah. Diwujudne ana ing zikir lesane. Diwujudne ana ing zikir nafase, diwujudne ana ing zikir manahe. Kita mau ngonten. Datang niku kan nggih mboten mulu-mulu. Sing mulu-mulu iki mang yo aturane awake dhewe. Sing ngal-ngal iki mang yo aturane awake dhewe kudu ngene. Pada Gusti Allah iki mang wis gawe gampang. Marang awake dhewe sedaya pun gawe gampang. Lah kok awake iki mang sing ngal-ngal. Dene apa iki mang lakone sujud jan kabeh. Aja atimu tok sing sujud sekabehane sujud maring Gusti Allah. Nah, nek ten niku napa kula panjenengan iki mboten saged ninggali ana ing syariate. Ragamu ya syariat. Suaramu ya syariat. Kasa ninggali awake dhewe, rasamu ya syariat. Syariat sedaya niki. Wujud anane iki mang kula panjenengan ya syariat. Sehingga mboten saged ninggali. Ninggali sing pripun? Ninggali ten pundi? Mboten saged. Pripun wonten ingkang badhe tanglet monggo. Monggo Mas Rudi nek badhe tanglet. Sak siring jenengan tanglet napa? Biasanya TKI demet sih kecantol ning kono. Wong ana demet kecantol apa jadi TKI nyapa. Ya jadi omahe guru di TKI. Monggo Mas Rudi. Bikin penasaran tok. Penasaran kan oh tibane ngono. Paling ngono tok sini. Saya ngono-ngono iki. Lah kono dhewe ya kene tindakan dhewe. Tangga tiban walah ngono tok. Tinggal ngale. Ya ta. Ya kalau penasaran sing ngoten niku wae. Monggo Mas Rudi. Loh, niki bagiannya jenengan nih. Bagiannya jenengan.
Lho sak sire jenengan. Mereka kan nggih bebas tangkat napa mawon nggih bebas. Model piye ya bebas. Kata jowo jero ya bebas. Itu dari mawon. Lho kanca-kanca pun walah. Jenengan ya. Dereng itu. Kira awakmu tarut itu tak. Kan jadi ini kalau mboten ada pertanyaan Pak, meskipun dawane pertanyaan gak neng kene, barang neng omah gawunen. Oh, gak apa lho. Iso dadi pitakonan. Oh, gawe niat. Apa ta penting niatmu? Alhamdulillah. Alhamdulillah kan sehingga saged dikitem niku wae. Jenengan salah pundi niate? Niate wae. Tenang ati, sing jaba apa sing jero atine? Payu jemburu. Lah nek kono kan piye? Ya ana dipatek to. Dipaku bisa nek kono niate. Nah dipaku kono kan dina apa enek kajian malih kan, muncul malih kan. Meluncur OTW. Nah kan ngoten. Nek gak dipantai, muncul kan imang. Sing kote boleh aras-arasan. Biasanya kan udan kan ngene. Oh aduh. Lah tamliki kan nggih sedaya wonten pengorbanan waktu. Biasanya adike mangkale keluargane. Ya kan ngaten. Nah justru pengorbanan tamliku kan tamliku kan mengke wonten hasilé. Wonten hasilé niku. Nah, tamliku mboten cuma omong kosong. Sedaya nggih wonten hasil. Atas kula jenengan hadir tamliki nggih pengorbanan. Wae istirahat ka istirahat. Dan kula adi yo gak ngarep-ngarep tapi tamliku Gusti Allah sing peparing. Sing maringi Gusti Allah ki ambar. Tamliku wae sehingga kula panjenengan saged paham sing maha ninggi Allah. Panjenengan nggih dingertani kalih Gusti Allah. Nah, sedayane dingertani kadipane Gusti Allah iki kapot, enteng. Tapi nek sing ngertani atau memahami pikiran iki mang abot. Dan nyatane jenengan, baik kula kok mboten paham. Nggih ta? Kalimat jenengan iki ajane ngomong apa, ya kan? Lah iki pikiranmu iki, ya ta? Pikiranmu. Karena ngono iki mang sajane sing dirasakne iki mang apa? Kan yo bingung juga kan. Iki kan hatimu tuh kan. Hatimu. Apa iki mang? Lah mau semua iku nek kene apa? Hati, pikiran iki mang disalahne sedaya. Kula panjenengan nggih namung ngadahi. Ngadahi kali sekabehane gak ning pikirane tok. Yo ora ning atine tok, sekabehane ning ngrokoni kula panjenengan. Ngadahi karena roko iki mang minangka wadah iki mang lan kene adi kudu ngerteni panganane wadah sing ndi pangane rohani sing pundi. Lah wedaran iku wau iki wau panganane menune rohani. Nek menune wadah nggih sing jenengan niku menune wadah kopi jajan iku meneh toyo iki meneh wadah. Dados kan mriki kompet ya ragane kisi ya rohane ya isi. Lah ngoten lho Mas Rudi. Ya ta. Nek teng griya sing disi yo nafsune. Lah mriki lengkap. Jogo jero iki kisian kabeh. Terus sing sawah kan kula panjenengan boten rugi. Meskipun temliku wau ten layare temliku ngopi bareng kan. Lah menune nopo kan? Menune iki mang ya awake dhewe, pengertene awake dhewe, ngawruhi awake dhewe. Lha iku menune. Monggo ingkang Pak Jono, Pak Jono. Ten pundi?
Mana karena kok ibu nak lanjut. Pak Suwana monggo. Boten kontak. Monggo ibu-ibu yang pada tanggal. Pripun Burayun? Saestu. Terus saya sering jadi ngatang kan apa mau nggih monggo. Loh, bebas iki. Loh nggih monggo saya sering jenengan. Napa? Nggih. Amalan itu dah, tapi tidak pernapasan sejutaan. Tapi di sini kita nak ngaji itu nggak mesti kayak udah muka, kayak udah tapi lah betul ada yang bosan itu apa? Lah tamliku bali enek unsur sangka tetanggoni. Tangga iki sanes tiyang ngoten. Tangga iki kan gaib bener. Dalam nggih niku khotam. Lah nyatane kados jenengan kan gawe jeneng Kundalini kan. Nggih. Lah tem itu kan salah penafsiran. Salah penggunaan. Sehingga nanti mangga artine kono sing timbul nggih khotam. Temliku wau gak krasa ati ki menglebokne lewat nafase awake dhewe khotam niku wau. Ya temliki yo reaksi niku berontak. Gak betah iki mah. Nggih. Nggih, niku mawon kesane sing jenengan anggap Kundalini niku sing khodam sing mlebu ning raga jenengan. Apa kesane sajeng napa pripun? Kan ngaten. Gak apa-apa. Kesane Dados meniku musar-musar ya. Lah nggih musar-musar meniku. Nggih ta? Jenengan nggih. Berarti nek wonten khodam to niku mireng medhar sing niku mboten nggih ya. Karena tem niki kan nggih pun kula sanjane. Kula jenengan iki mboten ngaji rasa. Benten ning ngaji rasa seneng ki ambal. Nah niki sanes ngaji rasa. Malah iki emang napa wis rasa-rasa gak nimbuli malih. Gak muncul malih. Ewan jenengan ana Kundalini kan semua angen-angen jenengan. Gitu. Nggih. Ngaten. Empat. Lah wong nek kan resik-resik kok jenengan isen. Lucu jenengan. Nggih. Nggih.
balikan lo kesani. Hmm. Untuk lo sampai kemarin di sampean. Nah, terus Bu Marni pripun tindakane? Jamu. Hmm. Oh, ngono Mas. Isin lonjol. Nah, emosi. Nggih pun jenengan tadi ten ngajeng Ibu Marni mawon. Jenengan ten ngajeng Ibu Marni kesane. Mari ngobrol. Nggih. Jenengan ten mriki. Mboten usah wedi. Oh, biasane petuk usah wedi ya. Kesane dijogo kali Ibu Marni. Nek mencolotnya ben dikandoli. Monggo.